Naik imam. Imam dekat dia. Imam dekat Ibrahim kan. Saya mencari kaya aku bayar masa poisa dengan kawasan rumah sakit. Awal takbir, penyembuh ini kok agak yang kecil. Yura apa-apa kok beri? Yura apa saya ngajinya? Yura apa-apa lah, kalau yang Pak Manut ki mantep iki wong pinter. Ngono yuk besra. Apa mana sholat duhur, aketok kabeh. Asar, duhur, bebas. Suaranya Marib apa itu? Kue ngakain itu, kue. Senang. Nek kumpul bareng kan malih 17. Nek mboten dicair mboten. Nek mboten dicair mboten di suarane pripun? Sunah. Salat maghrib Allah Akbar kok meneng e wong kuwi ra. Ra apa-apa wong sunah. Jar niku hukume sunah. Sunah salat termasuk jarke nyerokke pada waktu sing seru, lirike pada waktu sing liri. Cara aman. Pada umumnya marib tetap seru. Seru. Marib meneng ae. Meneng ae. Ngaji selasonan. Lah Masjid Agung Semarang kuwi sik. Sekali salam kok jamaah kok kurang-kurang shot. Redek ae. Wingi masalah tak ulangi malih. Masalah ketrimone ning salat niki wonten. Syarate ma'ama maroni kubulia ing dasman wa taala. Siji nek wong salat kuwi sing penting madhep krana Allah. Ya jangku kok ana kusuk apa masalah mlengo-mlengo ora. Lafat-lafat ora. Siji sing ditrimo niku iki jelas niki saking ulama sufi niki. Siji wong sholat sing diterima krana Allah til ora ana sapa-sapa. Nomor loro ne sing didahan sing dinggo panggonane niku halal. Ora ana kaitan karo liyane. Sing dinggo yo klambine dhewe. Sing dipak ma'am ya rizkine dhewe, ora ngapusi, ora nyolong, ora njukuk, ora apa kae njukuk sementara dibelek kemana kae? Nyilek. Hah? Nyilek. Gosok ora wek dhewe. Sing didar ya halalan thayyiban. Keringetin dhewe. Lah keringetin dhewe halal iki entuk bayaran kerjane ning nggon sawah. Ning sawah ya ora nyokot timune wae tangga ning sawah ya ora cukup pit iwak pitike batere tak cukup njaluk njaluk kuwi tanpa ikhlase sambel po ora asli. Nah ngono-ngono ki berarti siji krana Allah makul sing didhar sing dinggo klambine yo klambine tuku dhewe getih dhewe ora persen sangka DPR ora persen sangka caleg ora persen sapa-sapa. Lah nek caleg kan kemungkinan dijukuke bondo. Kae jukuke ngono ora ngerti kabeh. Iki nek tuku-tuku dhewe ngerti rasa apa. Carungi wek dhewe genah. Artine halalan niku lepas dari urusan dunia. Mbok karo wong, mbok karo sapa. Loro niku. Halal makul yang didar malbus sing dinggo musolane panggonane salat yo halal. Orang neng kebone wong, orang neng omai wong. Umpama neng kebone wong, neng omai wong, neng tempat ya wis direstuni dibulengi. Jadi sampean kaya neng gon cah apa kuwi macul donge kae borong barang apik neng dialuk neng galengan neng ratan sing umum. Neng latare wong apik halus. Wonge tapi ra ono, gosok ku jenenge ora alalan. Ora diterima kuwi nek wong e ora ngalalke.
dongi wangi mulih kok mulih rakyat diterima aku mau sebayangkannya deh, oh gak beneran pak wis monggo-monggo berpikiran jadi malah dikai kopi berarti ikhlas temenan nomor telune sing diterima ayah doro kolbu fiha atine selama sholat niku manceleng nenggon sholat kali Allah lah kok ora falai salahu min sholati ilama ukilah lah sing telu iki selama atine sholat neng sholat terus sakpiro oleh sampean kalingan di sholat sholat patang rekaan kalingane kali Allah mbok patang rekaat digawe taruh rong menit sholat rong menit po bujul patang menit kodang lagi patang menit wis pokoke wis gawe patang menit lah patang menit iki kalingane kali Allah ning ndi popas Allahu Akbar kalingan Allah bar kabira walham krungu udan iki wis ilang aklu guning Allah weruhe krungune udan niku ilang sret berarti nggih diitung 5 detik Allahu Akbar 10 detik ditulis salat bar 10 detik ora kalingan meneh jur akhire khusuk meneh ora kalingan meneh kalingane salat aku iya kana budu iya kana stain iki rasulullah jur delalah mripate rada ngene lirik moco sarung gajah duduk iki kan ilang kuwi ora ditulis salat pisan ilama ukila selama yang di akal saklawase 4 rakaat kuwi sak pira sejauh mana sampean anggone kalingan kali Allah ludungi kan wis arek ngaji iki kudu kalingan akhirnya sampean dipenet kalingan meneh kalingan dilalah sret ngono. Wah, aku jine utak kake makne kairan. Lah ngono ki ilang ganjarane, ketrimane ilang meneh. Kudu tarik ulur. Tarik ulur terus. Nek sing kaya sahabat biyen ra iso dhewe wisan. Wis ra iso, wis mbak wong kondang meneh ra iso, tetep tarik ulur terus. Nek zaman Sayyidina Ali tak Allahu Akbar, dijajal dipanah jeret dipedhang, ora krasa. Wis saiki dipangan lembut kok kroso, aduh lor, lembut. Nuki wes ilang ganjarane sholat, orang diterima, sing pas sampean orang Allah kui. Gatel, lah, gatel ki pirang detik lah kira keterima sholat desa. Lah berarti prosentasenya ing dalam patang menit sholat dhuwur, kui kalingane sholat sak piro, kalingane sak liyane sholat sak piro, lah kui ganjaran yang diterima dalam sholat kuwi. Sing ngerti sapa sampean dhewe kuwi. Sing ngerti. Nah, ngiling-ngiling rakaate berapa dhewe? Padha. Ngiling-ngiling rakaat kuwi adalah makhluk. Eling makhluk ora eling Gusti Allah. Mulane nek wong sing wis apa wis ning Allah ora kalingan dia sholat, ora kalingan dia rakaat, ora kalingan apa-apa. Wis manceleng. Lah kecuali imam yang dieling-eling, marake nek imam ora dieling-eling, dielekke. Lah sing api elak, imam yang genjlung Allah wis. Kuwi makmum pak ngelekke, subhanallah. Salah tadi ora urusan ra. Lha Gusti Allah mulane nek wis tingkatan ngene, aja sok dadi imam. Lha wis Allah kok dieleke subhanallah ora krungu. Kupingnya rak kerumusan. Aja dadi imam. Pokoknya selama Allah dibalik ke Allah, ambar nglafat ke yoji Allah. Lafat minongko aturane syariate sholat, tapi sing diiling kali Allah. Nek sampean balik ke kok sing diiling Fatihah, nek wong biasa awam yo kudu iling kabeh aku kegiat sholat. Iya karena butuh, iya karena stain, ihdina syiratal mustaqim. Korak dilengele yo bar iya karena butuh, iya karena stain. Malik yaumiddin niya do. Telu niku sing diterima kali Allah. Sing terakhir tidak ada ujung.
yang diterima sholat siji krono Allah. Jadi sama sholat nenggon masjid kon men Pak E jangan pakai duit lah sholat neng masjid. Nah ini lah keterima otomatis sholat masjid kok men ketok semoga kaji bareng kok bisa keterima sholat masjid kan maksud capondo orang sholat neng masjid berarti kan krono menungso ini rak keterima menungguin siji krono Allah orang ana sapa-sapa. Nomor loro makul malbus yang didahar sing dinggo sing panggonan halal lepas dari tanggungan manungsa. Sing nomor telu at sapiro ati eling dhewe kali Allah tatkala salat. Jadi tarik ulur selama 4 menit kuwi sapiro lha kuwi sing dicatet. Mulane sok ben sampean aja getun, aja gumun. Dongen ning sok ben mati awal hisab awal lumayu hasibu kan as-sholat dong di hitung-hitung lah aku sholat kabeh sih kura ono jebule sholatnya kosong kosong kong patah rekat yuk seret eling siti gebuk ini gebuk mana kosong kok disambung mana karo malaikat seret gebuk iya karena butuh iya karena setahun perlu pak ngiri nambahin tok duit ya kerungu kembali hilang hilang. Akhirnya, oh, cemek yang sholat bareng. Neng ati lu, akhirnya ati kembali ke neng Allah meneh. Nganti Allahu Akbar, Malik Yaumiddin ya kan. Wis ra kalingan ngertine maca toke. Kalingan kae. Njur terus ke Allahu Akbar. Lah kuwi selama sing direken niku. Telu, sing terakhir ora ana ujub dhewe niku. Ujub niku nopo? Duwe perasaan bangga. Ujub, mak aku mesti diterima. Lah ngono ki ujub, aku iso salat ra. Niku ngilangi terimane kubule salat. Ujub, ujub ki ngrumangsa. Ngrumangsa dhewe bener, ngrumangsa dhewe apik, niku ujub, niku tidak diterima dalam salat. Niki ngendikane Mbah Nawawi. Ngendikane Syekh Syekh Muhammad Nambah Nawawi, Syekh Hasyim Al-Ba'alawi Al-Haddad. Niki aulia itu ulama-ulama kondang. Jadi patang perkara ora aja terjadi. Pelo ora apa-apa bisu ora kaiki angger patang perkara ora dilakon. Iso nglakoni. Allah Allah. Bisu ora kaiki. Ora iso ngomong iso ora diterima kok sing penting patang perkara ora iso nglakoni. Nah, niku ya lega alhamdulillah wis salat yo ora duwe tanggungan pripun sih. Yo entuke tanggungan tok e. Berarti nglebur tanggungane salat. Salat ora itu ganjaran ning ora entuk dosa. Dosane ra ono, saiki salat terus. Tapi salate mlompong kabeh. Sing itu sithik tok pas takbir tok Allah Akbar kan mantep tebak takbir. Ben kuwi wis buar ngono. Buar. Ringe tak pasang kae bentuke wah. Cemet cake botone plentong. Wah, nek garis kurang ajar kuwi pri-pri kuwi ra ketemu. Lah itu kok sithik tok wis buo. Wong kudu boleh salat iku. Ilama ukila minha sesuai di dia kalungan nenggon sholat itu yang ditompo kali Allah papat niku pelu budek hawur ngeng rak masalah sing penting patang perkara niki iso dilakoni nek maca surat kali kembar misalnya paling ina jalna kok yen surat terakhir wae ilang jalan namanya orang kaiti pak podo kabeh iso ini puluh orang kaiti orang ini ku sunnah sunnah itu di sholat cemen amanin kok harus moco anu tak jauh terus sunnah sunnah orang diwoco ya sah perdune sok rukune sholat
niku siji niat bersamaan dengan takbir selama akbari lafadz Allah. Allahu akbar. Lah selama niki niat. Kok dikae mbiyen nggih ngaji kok usholli fardhul maghribi sa. Kuwi diwaca saurunge men ati men siap-siap. Saurunge salat berarti macane sholli fardhul maghribi salasa rakaat mustaqbilat qibla Allah taala. Syahadu an la ilaha illallah syahadu anna Muhammadur Rasulullah. Jur Allah pas mulai Allah niku niate salat. Pas Allah kira kena diniati apa kejaba salat. Usholli fardhul maghribi usholli fardhud dhuhur kuwi obahe lisan men iso ngelati. Heeh, ngono tok. Sing paling penting ya kuwi pas Allahu akbar ning ati salat dhuhur. Wis ning asapan Allahu akbar kosong ora sah salate. Betul. Nah, Allahu akbar. Ya niat ingsun salat fardhu isya salat taat akbar bagi Allah taala kanggo kula. Bar Allahu akbar. Bar Allahu akbar niat ingsun ya ora sah basa Jawa. Oh ning atine kena pas Allah sampean niat niat ingsun kula nglakoni salat patang rakaat salat isya kanthi madhep ning Gusti Allah. Imaman lillahi taala fardhu lillahi taala ya kena ning ati lho. Pas Allah, pokoknya terakhir bar niat wis ilang teh di awak. Yo sangku Allah suwi. Mata Allah ngene urung dadi. Puter ngene Allah urung dadi. Eleni meneh. Allah. Wah mantep lho beleni sih. Enten malih kok. Mun takbir Allah terus takbir malih kan. Biasane mamang. Orang ora mamang. Biasa kusuk. Wis Allah. Urung bar kan. Nek wis bar sampean ra kena ngugurke salat dosa malah. Tapi kerepne aku kok ngono ngene. Nek wis Allahu akbar mbuh mamang mbuh ora wis salat Jumat ning sari. Tanah. Kecuali niate salah. Allahu akbar. Ngarepe aku nek salah degep ngene iki. Aku ngene. Mbayang kaya kono. Ning ati sih. Ngomong pun ning ati. Ning ati. Ning ati ra kaidi. Redone setan pisan. Mbayang setan ngene kok menceng ngene. Oh, bakal ya ono sing ngencos ngene ono sing di ngene-ngene. Oh, sing ngene-ngene. Renor-renor kurang ning ning kono. Lah kuwi batalke salat ora ning atine kok kaya kono ati. Ora ning ora diganjar. Ora diterima. Wong ujug aku iki salat iki mesti diganjar. Ujug ngono ya ora kena. Batal niku. Batal pahalane kok maksude ora diterima. Apa nek bojoku ngene iki? Heeh, langgar terus. Ngono bojoku. Ah, langgar terus. Jalan-jalan yang online. Ini penceng. Jalan-jalan yang online. Gak sopo yuk. Lah kayak kamu kayak kulon kayak. Jelas tahu orang tahu nggak langgar kan? Nggak. Sinar. Sinar sopo. Ah, mau lutan mempeng. Ana temoni ora. Padahal kene ati ngaji temenan ya mrene. Yo garo sale mulih jam bengi yo. Sere ganti luar bae. Ji. Barange setia ngono. Ndak mau bengi. Ah, mek kopi kok ngono. Ah, ya Allah, ngaji ngaji temenanan. Setia. Kaget. Ada nih gak ada yang ini. Atau makan yang langgar mana? Di sarap. Menenang kayak anu jam tujuh mana aja. Nyamari masanya. Yang paling kangen itu jarang nih pak takbir kali. Kerontak itu ngatin aku ya, paling angel itu. Kebanyakan pokoknya yo
ono lafale tok niku kebanyakan. Nggih. Tapi nek lafale tok ora sah. Harus ada niat. Sing pengen dibar kalau tau. Lah niat ki napa? Niate yo aku salat dhuwur. Ngene tok. Aku salat asar. Penting. Nek masalah usholi fardul maghribi salasa rokaati. Nek kuwi nek dimaknani kan aku salat du maghrib kelawan telung rekaan madhep kiblat makmum krana Gusti Allah. Kuwi kan sunah kabeh sing ditakyin ning nggon salat kan ana takyin. Takyin niku memastikan kuwi salat apa le ngono. Oh iki dhuwur. Aku salat dhuwur. Allahu akbar. Wis mulanya sampai ngerti kudune nenggon sholat niku kewajibane nenggon niat niku nopo takyin. Takyin niku bedakan antara iki dhuwur, iki maghrib, iki sholat duha, iki sholat hajat. Ngono kuwi di kudu dikandhake nang ati. Takyin nertentokke, ngususke iki sholat hajat, iki sholat dhuwur. Allahu akbar ati aku sholat dhuwur. Wis lalu kudu ngerti takyin mustaqbilal kiblati ora wajib. Mustaqbilal kiblati niku surutus sholat bukan arkan sholat. Jadi sampai napa sholat posisi ini kudu mustaqbilal kiblat dise wes waktu ini wes duhur ya wes istiqbal kita baru sebudu wes rampe kabeh baru aku sholat duhur wes lho kok niate Allah karomune Allah ngono sampean aku salat dhuwur patang rakaat kelawan madhep kiblat karena Allah taala makmum yo akeh meni kesuwen sebab orang ngerti takyin iki di mana tempate jenenge kon nak yen nek masalah istiqbal kiblat surutus salat bukan arkan salat iso ngono ya kuwi ngaji kuwi butuhe ngaji kan ngono. Jadi pelo, ngeng, uvor, bisu, ora iso ngomong, ora iso sholat, ora kaiki diterima Gusti Allah syaratnya patang perkara siji ning kono kudu wajh Allah. Nomor lorun malbus, makul, musolau, halalan, ora ono hubungane karo menuso ikatane. Nomor telu kudu lukor bisak piro sampean atine teko ning nggon salat ya kuwi sing diganjar. Patang menit kok isone 5 detik ya kuwi sing diterima. Pas Allahu Akbar karo pas-pas salam biasane. Mantep temen. Ning iki at-tahiyatul mubarakatusun. Deloke sikil kudu kedrek jaboro iki ngene biasa. Lha kuwi ora diterima salat nggih ngono kuwi. Ora sah-sah mesti ora diterima ganjarane. Sah, lha kuwi engko di prosentase piro sampean khusuk sampean tumuh ninah karo Gusti Allah sabar sing terakhir sampean ora kena ujub ngrumangsa sampean diterima kali Gusti Allah salat iki minangka sing iso mlebu swarga kudu. Betul. Mulane ning Jawa ana sistem atau gaya salat wong kuno. Sholat to senajan to rubuh-rubuh gedang diterima kali Allah nek wong ini kono kusuk ora iso kae iki iso nek Allahu Akbar maca ora iso kabeh wis meneng hudzurul qalbi aku nek sholat meneng Allah ning ngarepku aku diweruhi Gusti Allah malah itu ganjarane kerak karuan sih jur Pak priye ati sak lawase ning kono ndelok ning kitab iki sing dipikir ke ana nek Allah aku salat aku wedi-wedi. Njur iki aku salat Gusti ora jaminan sampean ridho, ora jaminan aku mlebu swarga, ora wani Gusti. Wong ana ngono. Wur maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi isone subekan, subekan, subekan tok isone umpama, tapi patang perkara iki diterima karo Gusti Allah. Bakar sampean ke ujung. Dapurmu ngaji ra iso maca ngono. Rak pasang nggak diterima. Lu malah mungkin sih kau yang menunggu nanti terima nih gue aturanis ulam taufik. Tapi gue ngenyek batir. Maksiatul qalbi. Ngenyek batir ya bingi kais tidak kesi maksiat.
maksiat karo dosa beda-beda. Nek dosa ji apik nglakoni ning ji nglakoni mas apa ora kena sing dilarang, tapi nek wis maksiat ana ning nyek. Dadi dosa apa? Nyek wisan. Maudian, maudian. Ono arahe sih. Ngaji. Ono maca. Ngaji gak saran. Sing nyek kok, nyek sing ngono iki dosa berarti. Tunggu sampai ngono iki. Oh iya. Matae kok kuwi. Nggih kok ya. Ku nak. Aljan aku gak saran, Bang. Lah nek sampean dididik ra kae iki, Kang. Maca koyo ngono ora jegos. Ngono iki sampean tapi kan didik cak kuwi. Wis diwarai bolak-balik pirang-pirang tahun inafatana ora lancar. Geranda plok sang. Lah iya, mesti nek didik sampean kan cek didik. Nak ngenyek kan beda meneh. Kaya udu sapa-sapa ning ora jegos koyo ngono. Kuwi kan ngenyek kuwi. Nek muridnya kan didik. Duh, bahasane Pak Kasar kok alus kan didik intine. Nanti alus ke yo, cung-cung. Diwarai bolak-balik pirang-pirang tahun nafatah nang ora lancar. Ngono ki nek dialus, nek digawe kasar yo kuwi ora jigos kaya ngono. Tapi kan sing didik gurune ra kae iki niate. Ya berarti Pak ngenyek. Karep apa jeneng muntap kira ngaji ngono ora jigos. Berarti pengen didik. Oh pengen didik lah. Pengen didik. Pengen yang lebih. Lah cakep pikiran yo mantep Pak. Nyatane malah mantep temen saiki cae. Alhamdulillah didik tapi kan. Lah wong iku malah ora ora nesu jura malah ora mangkat gara-gara sampean, sampean dosa sak lawase urip. Mangkat terus ya. Mangkat. Aman berarti. Aman mangkat. Sing rangke yaku ya kono. Heeh, jamaah terus. Lha kene jamaah kok jam 5 wis mangkat. Kerindi. Biar anak-anak jajan di bar cilik ora ikhlas aku. Kayak jajan langgar ledak salam. Contoh Bapaknya Pak Rahmat, glojok suarane. Adane langgar seru ini glojok. Makasih aku kasih. Ya men ketok Pak nulungi langgare men apik nek ngono kan. Kayak andenke ning ndi kae oh langgare Pak Kasturi kan apik, sampean merjuangke atas nama langgar. Pak Iya ini kan apik. Sing ra gaya ya kuwi, heeh. Langgar terus adan. Dan kuwi sing ra gaya. Karo kopi. Darusnya suarane melu ngene amun sing kae muteri kopi berarti daruse karena kopi niku ya ya jane kadang ya ngono kadang ya ora ati kan mulah malih wong jamaah kan mulah malih kadang haa saiki dikoyo ngono esuk kan kadang ora andan barang yo pancen Pak niat ngundang wong rekang yo kadang ya ngono. Tapi kan kadang men suara dengan kan. Jempong ati kan ngono-ngono biasa. Jurpe anda nek cara aku ning asal keluargane. Rido menduku. Wong di sing Pak Andane, heeh. Teruske. Jok. Iki opo? Panasane sedeng omah berarti mendatangkan keburukan gitu. Yo. Kuwi aku ra iso njebit takon Kang Sugi.